Sugeng rawuh. Lah, panjenengan ate mikir mboten nek basa kuwi kudune mesti logis. Dina iki kita arep ngrembug fenomena unik saka basa Jawa sing buktiake yen logika basa kuwi jebule ora saklek. Oke, okay, saiki ayo diwiwiti nganggo teka-teki sitik. Panjenengan mesti kerep krungu ngomong arep negur klopo, lha nggih to? Coba dipikir sedelo, ana sing aneh ora saka ukara kuwi? Lange, nek dipikir-pikir kan sing ditegor kui wite dudu buah kelapane to, tapi iki lho anae. Senajan ketoke salah, awake dhewe kapeh kok yo langsung klik lan mudeng maksude. Lah kok iso yo? Nah, saka kono kuwi awake dhewe dadi kepikiran siji konsep sing jan menarik tenan. Piye ceritane, nek kono basa sing cara teknis rusak, tapi jebule malah bener? Lan ternyata ono lo jenenge. Inggih leres, fenomena unik iki duwe jeneng dhewe. Ayo dirempuk bareng-bareng jenenge rurabasa utawa ya basa sing rusak. Terus rura kuwi apa to? Gampangane ngene, iki istilah kanggo ukara-ukara sing nek diteliti miturut aturan basa utawa logika kuwi salah, nanging mergo wis umum banget dinggo, wis kadung kaprah. akhiré malah dianggep bener ing obrolan sedina-dina. Jenenge wae wis nggambarke banget. Rura kuwi artine rusak. Terus basa ya basa. Dadi rura basa kuwi artine ya basa sing rusak. Wah, pas banget ya kanggo nerangke konsep e. Lha iki sing paling marai gumun, nek ukara rura basa iki malah dicoba dibenereké. Misale awake dhewe ngomong arep meneng wit klopo justru malah krungu aneh, kaku lan ora lumrah. Jadi, sing rusak kuwi jebule malah sing dianggep bener karo wong akeh. Eh, tapi aja salah. Fenomena kaya ngene iki jebule ora mung ana ing basa Jawa lho. Logika sing praktis lan ngalah keaturan aturan baku iki ya iso ditemokake ing basa boso, -boso liyane. Coba wae didelok contoh iki saka basa Indonesia. Awake dhewe kan biasanya ngomong menanak nasi. Bener toh? Padahal nek dipikirkan sing ditanak kuwi beras, benda di nasi, Lah iki lo logika rur roboso sing padha persis. Nah, ben soyo ayo saiki ndelok conto-conto Rura bahasa liyane sing wis umum banget lan sering kita gunaake saben dino. Panjenengan iso ndelok polane apa ora? Awake dhewe iki kerep nyebut gawean kuwi nganggo jeneng hasil akhire. Contone, jahit klambi, tutuh jahit kain benda di klambi. utawa ngodok wedang, dudu ngodok banyu kanggo gawe wedang, luwih ringkes lan cepet ta. Langgah padha kaya mikul soto utawa nenun sarung. Awake dhewe langsung nyebut hasil akire mergo kabeh wong wis padha mudeng. Iki bukti nek basa kuwi tujuan utamane kanggo komunikasi sing efisien, ora mung manut aturan sing kaku. Terus saka kabeh contoh kuwi mau o to sing isokito sioni babagan carane basa kuwi sakjanne nyambut gawe Nah, dadi dudutane ngene. Intine basa kuwi dudu mung soal aturan baku sing ana ing buku. Bassa kuwi urip lan singnduweni ya para penuture. Nek ana ukara sing wis umum dinggo lan dimengerteni wong akeh, ya kuwi sing dadi bener, Senajan mituru teori yo salah bahasa iki negesake maneh tujuane basa kuwi ben komunikasi iso lancar aturan-aturan formal kuiya penting ning pemahaman bebarenngan kuwi sing luwih utamamulanera boso kuwi duduk kesalahan justru iki dadi bukti nek boso kuwi dinamis tanansah owah lan luwih pentingting kegunaane tinimbang aturan sing kaku boso kuwi pancen manungsawi banget Coba, panjenenan iling-iling Ana ora ukara salah kaprah liyane in basa panjenengan sing wis dianggep lumrah. Matur nuwun sanget sampun midhangetaken.